Para bapak ibu ingkang kinurmatan, menggah upacara adat salajengipun inggih menika upacara adat papak pisan. Wontenipun upacara adat papak pisan samangkih panjenenganipun Bapak Daryo Nanang dalah Ibu Siti Kalimah badhe mapak ingkang badhe mapak dumateng tiang sepuh teng sepuhipun pinanganten putri ingkang kasebat inggih menika papat pisan. Sumangga panjenenganipun Bapak Daryo Nanang dalah Ibu Siti Kalimah, panjenenganipun Bapak Sumaji dalah Ibu Jayamti Purwati nuli dipun papak lan kaaturaken wonten palenggan ing sampun kajawisaken. Para bapak, ibu ingkang kinurmatan, upacara papak pisan menika minangka pasemon ing antawisipun pihak keluarga panjenenganipun Bapak Daryo dalah keluarga panjenenganipun Bapak Sumaji samenika sampun dados keluarga ageng samangkih supados sesarengan mahargya dumateng ingkang putra putri pinanganten kekalih. Panjenenganipun Bapak Daryo dalah Ibu Mah wonten ing sisih kiwa mriki. Panjenenganipun Bapak Sumaji dalah Ibu Jayem wonten ing sisih tengen. Monggo. Para bapak ibu ingkang dahat kinurmatan, wonten ing kalenggan menika pinanganten sarimbit sampun lenggah wonten ing sasana rinengga kaapit dumateng ingkang Rama lan Ibu ugi sarimbit. Pramila sumangga kula lan panjenengan sami sumangga ingkang kita lajengaken menggah laksitaning upacara adat kerobongan wonten ing siang sakmenika. Para bapak ibu salajengipun kalajengaken upacara sungkeman. Upacara sungkeman samangkih pinanganten putri badhe sowan wonten ngasanipun ingkang Rama lan Ibu badhe ngaturaken sungkem. Para bapak ibu dalah para rawuh sami wonten ing kalenggan menika pinanganten kekalih sampun sowan wonten ngasanipun ingkang Rama lan Ibu. Rama Ibu wonten ing wedal menika kula sekali sowan wonten ngarsa panjenengan ngaturaken sungkem saha ngaturaken sedaya kelepatan ingkang dipun sedya lah mboten dipun sedya kepareng Bapak lan Ibu paring pangaksama dumateng ingkang putra kekalih. Salajengipun ingkang putra kekalih ugi ngaturaken nyuwun tambahing pangestu mugi samangkih anggenipun bangun bebrayan enggal sageta dados keluarga ingkang ayem rukun
ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Yo putraku sira sarimbit Rama lan Ibu wis nampa sakabeh aturmu. Bapa lan Ibu wis paring pangapura ana ngarsan sliramu kabeh. Sabanjuri muga-muga anggenira mbangun bebrayan enggal dadi keluarga ingkang ayem tentrem nganti tumeka kaken-kaken lan ninen-ninen aring para kiai nganti dadi keluarga kang sakinah mawaddah mah. Salajengipun upacara sungkeman pinanganten sarimbit dumateng ingkang Rama lan Ibu wonten ngasanipun Bapa Sumaji utawi Bapa Sumadi dalah Ibu Jayem Purawati. Bapa Ibu ingkang putra kekalih sowan wonten ngarsa paduka ngaturaken sungkem lan bekti ngaturaken sedaya kelepatan. Mugi Rama lan Ibu kersa paring pangampunten dumateng ingkang putra sarimbit. Salajengipun ingkang putra kekalih nyuwun tambahing doa lan berkah pangestunipun Rama lan Ibu. Mugi samangkih anggenipun bangun bebrayan enggal dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yo nggih putra putriku bocah sak keloron pun Rama lan Ibu wis nampa sakabeh aturira. Muga-muga anggenira mbangun bebrayan enggal dadi keluarga kang ayem tentrem saklawase sakinah mawaddah warahmah. Para bapak ibu lan para sedherek sedaya, sasampunipun upacara sungkeman kalajengaken upacara pangkon utawi sinebat upacara timbangan. Temanten kekalih kula aturi leng jumeneng sawetawis dumateng panjenenganipun Bapak Daryo Nanang kula aturi lenggah wonten ing Dampare Nenggo. Lenggah sinambi mangku ingkang putra kinanganten kekalih. Temanten putri wonten ing sisih kiwa, temanten kakung wonten ing sisih tengenipun. Upacara pangkon menika ugi kasebat upacara timbangan. Awit samangkih panjenenganipun Bapak Daryo Nanang badhe nimbang dhateng ingkang putra putri temanten sekalih ing antawisipun putra kandung lan putra mantu. Ibu Siti monggo aturi jumeneng sawetawis. Monggo Ibu Siti Kalimah nuli tangkel dumateng ingkang garwa Pak ing antarane
anak mantu lan anak kandung abot sing endi? Ayo takon. Nggih. Pramila samangke Bapak Daryo Nanang badhe paring wangsulan padha abote Bu ing antarane anak mantu lan anak kandung. Menika minangka pasemon bilih tiyang sepuh kedah anggadhahi raos adil lan wicaksana dumateng ingkang putra putri pinanganten kekalih. Sasampunipun monggo temanten putri temanten kakung jumeneng sawetawis Bapak Daryo dalah Ibu Siti Kalimah kepareng lenggah wonten papan palenggan sawetawis. Salajengipun dumateng panjenenganipun Bapak Sumadi kula aturi lenggah wonten ing papan palenggan ing sampun kacawisaken lenggah wonten ing dampare nenggo mangku dumateng ingkang putra temanten saringgit dumateng Ibu Jayem monggo kula aturi jumeneng. Kula sampun kula teraken upacara pangkon menika ugi kasebat upacara timbangan. Awit wonten kalenggan menika panjenenganipun Bapak Sumadi badhe nimbang dumateng ingkang putra temanten kekalih. Pramila dumateng Ibu Jayem monggo tangkel dumateng ingkang garwa Mas Sumaji, Mas Pak ing antarane anak mantu karo anak kandung abot sing endi? Oh padha wae. Nggih. Sami awratipun menika wangsulanipun Bapak Sumadi. Nggih, awrit menika minangka pasemon pilih Bapak Sumadi dalah Ibu Jayem kedah tansah anggadhahi raos adil lan wicaksana dumateng ingkang putra putri temanten kekalih. Matur nuwun samangke temanten kekalih kula aturi jumeneng sawetawis. Matur nuwun panjenenganipun Bapak Sumadi katuran lenggah wonten papan palenggan ingkang sampun kacawisaken. Salajengipun samangke kalajengaken upacara dulangan utawi suapan. Wontenipun upacara dadulangan samangke panjenenganipun Bapak Daryo dalah Ibu Siti Kalimah kula aturi jumeneng sawetawis. Bapak Siti Kalimah ingkang nyebut Ibu Siti Kalimah sampun nyawisaken maneka warna dedaharan ingkang raos ica lan seger dumateng panjenenganipun Bapak Daryo Nanang. Monggo kula aturi paring dedaharan dhateng ingkang putra temanten saringgit. Monggo Bapak Nanang ingkang putra pinanganten kekalih nuli dipun dulang dipun paringi dahar. Nggih dipun pilahaken monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Anakku bocah ayu iki lho mam saka Rama. Ayo monggo ingkang dipun paringaken setunggal mawon nggih. Sasampunipun Bapak Daryono nyuapi dhateng ingkang putra temanten putri, salajengipun dhateng nak mas temanten kakung. Monggo iki lho cah bagus
Rama paring dedaharan ya dinikmati. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, matur nuwun. Menika upacara dulangan saking penyanipun Bobo Darno dalah Ibu Siti Kalimah. Samangke penyanipun Ibu Siti Kalimah ugi badhe caos dedaran dhateng ingkang putra lan putri temanten kekalih. Mbok menawi menika suapan ingkang pungkasan. Iki londok cahayu ibu paring dahar paring mam dinikmati ya nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Wis bacot mlebu sampunipun dumateng temanten kakung. Iki londok iki lho bocah bagus dedaharan maman saka ibu dinikmati ya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Makaten menggah upacara dulangan saking penyanipun Bobo Daryo Nanang dalah Ibu Siti Kalimah. Sasampunipun kalajengaken upacara dulangan saking penyanipun Bobo Sumadi dalah Ibu Jayem, tiang sepuh saking temanten kakung. Ibu Jayem sampun nyiapaken uga rampenipun dedaharan pramila dumateng puninipun Bobo Daryo Nanang nyuwun pangapunten dhateng Ibu Bapak Sumadi sumangga ingkang putra pinanganten kekalih nuli dipun suwapi. Iki lho le bocah bagus asile wong tuwa anggone nyambut gawe oleh pangan tak paringke marang jeneng sira. Monggo Pak dipun suwapi. Bismillahirrahmanirrahim. Semanten iki dumateng ingkang putra temanten putri. Iki nduk cahayu pun bapa nyapake dahar. Mam tak paringi dahar. Mam yo nduk cahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Menika upacara dulangan saking penyanipun Bobo Sumadi. Salajengipun dhumateng Ibu Jayem monggo. Ingkang putra putri pinanganten kalih nuli dipun paringi dahar. Bobo Jayem dalah Ibu Sumadi anggenipun makarya nandur pari nandur sawit dodol macam-macam maneka warna oleh rezeki dedaharan. Ayo nduk iki bocah ayu mamam saka ibu dadi barokah ya nggih. Salajengipun ugi dipun suapi ingkang putra temanten kakung. Ayo bocah bagus kowe mrene ya. Ibu paring dedaharan. Wis ra maca bismillah meneh lali. Ibu mau cepet-cepet wae. Nggih, matur nuwun. Upacara dulangan menika minangka pasemon bilah-bilih tiang sepuh anggadhahi kewajiban lan tanggul jawab dumateng ingkang putra putri pinanganten sarimbit. Inggih menika paring pangupa buka ugi paring busana ngantos dumugi pendidikan dhateng putra lan putrinipun. Salajengipun samangke kalajengaken upacara kacar kucur. Wontenipun upacara kacar kucur samangke pinanganten kakung sampun ngampil inggih menika